Mas. Nyata. Nya. Nek dijaluk ngene ra menang. Lah iya ngono. Aku sik gumun. Lah nggih kok. Roh Purnakawar mlayu dhisik kok. Ya paling dikira ki ana ngopo. Aku bar napok kowe iso kualat lek. Kenapa? Itu ki isi staples. Salam dhewe ana wong joget sambut tapuk pipine lho ra toto kowe iki. Roh pipimu ki gemes. Kok iso gemes iki kondi? Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Era nek sing jawab roh nek rupamu kaya kethek to. Kowe iki wedaan apa nganggo glepung to biasa? Gak trek ya masa kethek aku. Ora toto. Kowe ya ora dipi. Lho polahe kaya ngono kok ya. Ancen ya rada-rada dinten iki ya rada cepet-cepetan sithik. Eh langsung wae. Nggih, Bapak Ibu, para pengiring saking Kalimantan ingkang kula hormati. Kalimantan dhewe asline wong kene lho. Heh, wong kene. Jere mong Kalimantan. Ya Kalimantan wonge ning kono tapi ning kene. Oh ngono nggih. Anu pun tepang kali kula nggih. Tereng nggih. Derek ditepangke nami kula Arya Kamandanu Bapak Ibu. Walah alah. Kamandanu kaya buntut tikus niki apa enek to piye? Wis to padha pintune aku iso. Rasane. Lah wong iki mbok yo delok pasuryane ngene kok Arya Kamandanu iki lho. Lho nyapa kene mengi yo apik kok yo. Lah teh iki dina iki elek. Lah aku didopaki jaranku iki apa? Kok kowe dijaran? Duwe. Wong ngomong-ngomong Arya Kamandanu ki numpak jaran. Ngaturke iki njaluk bahal karo masyarakat mriki. Nuwun sewu niki jol mik diparingi sing apik. Cek bodho iki dina iki. Cek. Malah abot neh iki lho entreng. Nggih. Bapak Ibu sugeng riyati minal aitin wal faitin. Nyuwun pangapunten ingkang kathah mbok bilih wonten tingkah kula ingkang mboten. Lah kok malah kaya lho gen ku bereng e, Le. Jalan di tempat. Cek cek cek. Cek sra masalah. Anggo bobo enter. Bapak Ibu. Anggo kuwi. Lah wong kok banter suaraku. Ora apa-apa engko sesih banter. Engko banter dhewe. Heeh. Ya wis sra masalah. Lho banter tenan e. Oh, omonganem jan manti tenan e. Manti aku iki kena nggo takokan kok. Berarti kowe dukun. Hmm? Dukun. Gah. Lah kena nggo takokan? Lho aku iki jenenge pokoke apa ae roh. Wijing medal pinten, Mbah? Pokoke jan ninggal papat. Lho, iki kak tombok nomor kowe iki. Kalau sing kulino dunguyu. Ketara kok tesen ngono rupane. Tesen piye? Langsung ki mawon, Mas. Heeh, iki putri dong Mas e dek mangenteni kowe tok. Gak orang ngenteni aku kok. Yang ngenteni sapa? Ngenteni kowe. Lah iso aku ditenteni. Lah iya. Cah cilik-cilik sing gawa tepas ke sini. Heeh, yang gawa tepas sini. Sing cilik lanange bareng kene katurane. Heeh. Kene le. Bocahe ayu-ayu ya cah kene ya sing lanang ganteng-ganteng. Aku iki poso ndek nane iki bedhegelen to Mas. Nyapa? Lah piye ora ana tanggapan wong rene sing dewa lho poso-poso. Berarti kowe jek urung kreatif. Kok isih urung kreatif? Poso-poso aja njagakno ngantenan tok wong e wae to. Lah piye? Yo dikembangno kreatif kaya aku ngono lho. Kowe nganggur to? Nganggur. Kowe kene neng. Lah kowe mergawe apa? Lho, maling no. Maling tek mlete men bocah desa. Yo rak yo bisnis. Bisnis apa? Aku nang omah karep ndelok TV ya, karo anakku. Bisnis minyak kok. Minyak apa? Minyak gas, gas, gas bumi. Tapi sak cintung ngono tho. Sak cintunge apa? Lah aku nang omah karep ndelok TV tok lho Mas Poso. Angger setengah 6 ngene iki ndelok acara apik kuwi. Apa kuwi? Nggih. Sing kuwi lho ora roh to kowe. Sing piye? Eh Adit, itu lho. Kamu bantuan ibumu itu lho. Kasihan ibumu. Kamu itu pelanggaran lho. Pelanggaran kamu itu. Ya acara apa? Ning TPI lho. Wis setengah 6 esuk ya ta. Oh iya. Sore sore ya nek. Sore ya nek. Kuwi jenenge apa, Lek? Jarwo sapa? Kowe nek dadi jarwo aku dadi sapa? Lah aku kan jarwo. Heeh. Kowe dadi sapa? Lah iya, kowe kan jarwo. Aku dadi sapa? Aku jarwo kowe sapa? Takoki malah takok idun pisan mengko. Kowe jarwo ta? Aku jarwo. Lah iya aku dadi sapa? Aku jarwo, kowe dadi sapa? Goblok men ta kowe. Kok mbok takoki. Ngene lho, ngene lho, ngene lho. Iye. Kan ana TV ta. Aku dadi jarwo. Aku. Lah kowe dadi pri-pri. Wong kok ngglakno atine kancane lho. Lemu muring-muring. Kowe dadi sapa? Aku dadi jarwo. Ya ya. Eh Adit itu lho kamu bantuan ibumu itu lho. Kamu itu pelanggaran, kamu pelanggaran. Betul sopo? Betul betul. Sapa kok betul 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 iki lho? Lah sapa kuwi? Pipin-pipin. Sapa kok betul betul betul? Sapa omongane?
Iya bos. Oh iya. Sekarang bos. Oh iya. Ngono sapa iki? Iya ya. Isa wae. Isa. Eh Adit itu. Iya bos. Urung aku sik kok ya bos aku iki. Kung bos. Aku sik lagi kowe. Wis sik bos. Eh sapa? Itu lho kamu bantuin ibumu itu lho. Kasihan ibumu keberatan. Kamu itu pelanggaran lho. Sekarang bos. Besok nunggu ulang tahun wedhus ya. Wedhus ulang tahun. Kowe tuman wedhus nyebul. Wah, lah mbok karep weduse to. Entar kono takoki. Ya bocah kuwi malah ukur-ukuran dhewe iki piye urusane? Eh, guyu, jenenge sapa Nduk Cahayu? Kowe aja polah. Kowe aja polah. Nek polah ngedeni bocah, nek urip golek dhuwit, kuwi gak jali teng pira. Iya. Eh, kowe. Iki sampe. Ani. Eh. Pina. Iki. Jali. Eh. Sopo jenenge? Eh, sopo jenenge? Ah, la usto, pokoke anggere takoki ngono kuwi to. Minta lagu apa? Eh? Minta lagu apa? Haha. Ana gak iso besok kene? Mati ning. Mari abatmu lho gak enak lho paling. Ndi? Kowe sikatane pendak sura paling kowe. Ngono kuwi sing salah ya kowe. Wis ora abah ora enak kok mbok sedot. Minta lagu apa? Wih, minta lagu apa di joget tutupe wira. Apa? Tutupe wira. Apa-apa mau badek tenan ya. Nikmatilah. Ya. Yeah. Tutupe wira ngerane tak kayak tutup lodong ya. Pak tutupe lodong yang mbok diem. Kowe iki bodho-bodho ora gawe njaluk bakal malam diduwi wong kowe iki. Diduwi wong untumu. Tapi aku rono dolan kok kae jajan lho kok ana tulisane kongguan tak buka isine marneng. Ya beli diduwi wong kowe. Ya ki luwung biasane tak kae dom. Kaya mateni aku kok kowe iki. Ayo. Ayo dicelono penyanyi. Bersama Dom. Lho eh, kok iso bersama Dom lho. Mega suara di sini. Yuk, kita sambut artis yang satu ini sudah kenal di daratan daerah Bodi. Masa artisnya kondang neng Bodi tak tau mas? Di sana neng Bodi terus ku inter. Oh iya. Inter Bodi. Internasional. Siapa dia ada Mbak? Siapa leh? Ka. Mbak Eka. I love you. Yeah, potong anemu kayak manum prit. I love you. Prit tapi sehat. Sehat apa? Wah, artisnya malah ngajak betek-betekan. Penyanyi bapak PLN rok kabel penggeret. Kini kok yus nelo ya? Gonku kono ke eneng nelo. Moga Mbak Eka niki. Penak wekku tak deni. Masa mas? Iya. Pemie mas. Iki atus ireng. Oh ya ireng ora mas. Eh? Ireng kok gak. Sorry tak pelitur kok. Oh pelitur. Pelitur apa? Aja ngomong ngono keri kabeh. Iki lo maksudnya mas. Oh mic to. Ah pikiranku wis teko mic ta tak. Lah yo mic. Sorry lah, aku dikasih kebebasan. Tangan Dani se muncrit. Terus aku reneng sarangane kok. Nah ini jobong ini kita wong akeh mah. Nah semula wae bucu nih. Nah ngono ya mas, bener ngono ya. Aku mulanya aja mulai kayak enggak ya. Iya, wes gampang kok. Aku anggar buat ekonomi ayam, mau naik aku ya belum. Eh? Ekonomi ayam, mau naik aku ya belum. Ini jenenge ya nyemes. Wae karo aku tuku mie ayam rong bungkus, rong sempat mangan loh. Oh so. Entek tapi. Aneh toh. Berarti ya kelebu? Enggak. Ya. Tak bungkus tapi entek. Aneh toh? Bungkus tapi entek. Lah aku ki ngudeg mie nang gone taji toh. Oleh telepon. Terus? Segera datang ke Brinong. Aku langsung meluncur toh. Mie tak ada kresek. Wis kadung tak kei caos. Terus? Tak centelno sepeda motor kan kana. Lah kuwi tibake dicukur cah cilik-cilik. Dipangan entek. Wah, amah. Ngono ae kok. Ayo, Mas. Ya.
Aku kurang elek. Sokot. Kok nyokot kok ya ayune ngene iki nggo golek. Namanya siapa? Tak dere bojomu dipuwegat buah kowe. Kowe manem ndakno bojoku. Tak ndakno Gusti Allah. Mosok kendara we Gusti Allah. Ya karowan to Gusti Allah duwe lidah kok. Bojomku tier ngono kae. Anu yang satunya namanya siapa? Ana rasa keten biasa ana. Lah bocah ngono kuwi ekspresine dhewe-dhewe. Ekspresine nane tak takoki metu kok kene kok. Namanya siapa? Ana. Ana bocahnya ayune ngene ya. Oh iya. Untune sak gendeng-gendeng. Kuwi untu bodhemu iki sak gendeng-gendeng. Jogetno sampean pasanganku. Iki pasangane Jolodong. Jolodong untu mletrek. Wis ganti to? Iya, bekecat gosong. Nyek wong Jolodong kowe iki. Kok muring-muringe ra enem nglumpuk lho. Lumpuk mbok kerentut tapi aku iki arek pipi mosok pencar nang kono kaya nglumpuk. Oh iya. Lah iya. Raiku ki nglumpuk. Lah iya. Mas. Kalimantannya pundi, Mas? Kalimantan Martarakan. Kalimantan Tengah. Kalteng. Iya, saya tuh saya juga pernah di Kalimantan. Mm-mm. Kalimantan pinggir. Kalimantan pinggir. Walah pinggir segara. Kok gak bongkok kowe? Saya Sangatta. Gak tau roh kowe. Sori no, kene nang Palangkaraya biasa wae. Palangkaraya. Biyen ora dunung kowe mapo nang kono kowe. Kene kerja to. Kerja apa kowe? Borong apa? Ya ora mesti kan.
go obeng go linggis nak bengi jam rolas ya kayane akeh. Maling cah gitu bae. Maling mbok ndar-ndar wong kok saru kowe. Ayo Mas, kene Mas Medun, saya kok ingkur-ingkuran wong loro iki kaboten nggih ta sing nguri. Sing wedok kerike kono. Nah, engko setengah telu. Apa nih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wo, jarwo. Kalau menolong orang itu kudu ikhlas. Iya, Pri. Ingat, minum yang ada gambar badaknya. Wih, gak sponsor toh, Mas. Wih, sponsor GPU kuwi. GPU diombe buang kok. Lah sponsor apa kuwi? Wih, larutan penyegar cabang 6. Kaki 3. Lah aku tuku loro kok. Aku tuku loro. Lah kaki. Wis rasa guyu. Arah kowe mudeg-mudeg aku. Ora lumpuk. Raim pencar, banyak uang jenenge siapa Mas? Tunggu tak SMS. Siapa? Sep. Agus, Agus. Aku pengen melaran, rakrungu gue gini kok. Tak obong kok. Ki setunggal. Zaman jauh sedih tuh Mas. Ceria. Ceria, uang barbodon jaluk bahalu yuk disangon itu angpol. Sing wes ya wes. Sangoni. Aku rung mbok sangoni. Ayo ngono kuwi engko sangoni. Aja mikir sangu ya Mas ya. Aku dhewe iki ya bangkrut ya to. Ndekane ngingu sapi, sapi kudu mati kabeh lho Mas. Rekae bodo-bodo jol dhuwit Mas. Mangewunan anyar, 2000-an anyar. Tetep bocah cilik runoe reneng. Sok ora reneng. Wah, alah. Ya akhire anake dhewe nyale tak paringi. Gegani yo. Kowe ora jebuka wadi kowe. Ora. Jenenge sapa Mas? Sapa? Sampean kok gak semangat kenapa? Laki-laki itu harus berjuang. Semangat. Sing ngomong iki kowe. Ana apa? Jenenge buta. Buta untuk mlethekno. Sapa? Isa. Isa. Ambur batang. Wah, kaya ngerti kowe iki. Dik Ifta minta lagu apa? Anu SMS ngono wis entuk apa SMS ya? Anu kita iki kompak kaloro iki. Jogetne napa wis? Sampun. Joget nek apa iki lagune? Saiklase. Enak ya. Saiklase. Maksude saiklase iki bocah iki mbok lagu apa pasrah karo kowe ngono lho. Mulane to sekolah. Sekolah wis prei yo, Mas. Prei piye sekolah dek prei iki lho? Bosen aku. Lho, sekolah dek bosen. Bocah piye kowe iki? Patang taun wis melok PAUD. Nek sak menit tuwekku mbok sekolah e. Ora ro kelasku apa rubuh apa piye? Aku metu dhewe. Sekolah dhek metu dhewe. Lah piye kelas 1 nganti kelas 6 tahun sawene ra aku kelas 4 wis metu aku. Lah dhek iso metu? Wis 4 tahun lho aku gak betah bu aku ngono. Oleh. Lah kenapa dhek gak betah? Sumuk. Sekolah sumukan kok terus metu iki cah piye? Sekolah aku kok kaya ayel-ayelan to, Dul. Yuk, kita sambut. Mengneh, Bu. Oh iya. Mbak Mengneh. Penyiar kok iso? Mbak Ika. Lah iya. Piye piye piye? I love you apa? Aku cinta padamu. Hey. Mbak Ika, I love you. Nyanyi ki kopok paling. Maksudnya banter ki ben suaram ki ketoro. Yuk. Lah. kancaku bento. Yuk. Piye? Rahangem ape potel ku lho nganti. Yuk kita sambut artisnya Mega Suara. Ada siapa dia? Mbak Eya. Oke, Mbak Eya kuwi guyu apa perkara nek delok kowe lucu ono ora? Jemberen ra kowe asine kuwi. Ngempet wonge kuwi. Mbak Ika. I love you. Dengan lagunya Nyidam Jemblem buat pencenang. Yang akan berduet oleh Singo. Singo yang rokot badok em tau piye kok iso singo ki. Sabar ya pancen wong elek ki godane akeh. Aku tindo jemblem duit. Sing. Wih bento cah ki. Wong lagu rung enak kok penak lho Abdi. Siwala kaji kok belum.
aku penasaran apa ya tenan kowe podo jajan nawang kowe sing bakul jajan mesti wae jajanmu yo wae tenan Oh,